muni pisan iku kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa, lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Wis kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangu ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ora tau tuku iso ora tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Girilusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok perkara ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndek aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik, mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Aku nang lunga. Aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to, Gong. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ku ora tau nesu, bapak ku mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Nek mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Potok dasmu ora. Kula dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus. Mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng
ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahananing Kang Raka kaya isa ya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati ning jero monggo neng alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek kena diceplok digoreng piye ya Tru jempolmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndok ayo wujude ngono kuwi ning gumlundung ngeses-ngeses napa ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah ora kurang-kurang gong jarine bapak kon golek pelat empring kae sing landhep nyatane ya ora cerdas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora cerdas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas wah cilaka iki nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya Tru heeh aning anake anak apa buat lagi omong gampang kok ora angel lho ora kaya nglebokke ATM iki meng rasa mas ambangane ngene iki kowe karo aku ya kapiran Bagong nun nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa aku ora mbok nderekke ora apa-apa aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong kapok kowe ana minggat kana mulih kana rasa nderekke ndara wong kuwi kewajiban kok senengane gresula di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit mula mambu mula bentuke kaya telek ya mboyo sing apik kok ora aku sing kalung usus iya Pak ora ana sing kalung usus kowe ya ora kalung usus gareng ki julung caplok tegese laire surup Petruk ki julung tungkul laire esok barengi srengenge jedul berarti sing kalung usus ming aku kali ki julung caplok julung tungkul aku apa Pak kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil kalung kain aku kula kowe nek ndi adosa mambu kok kali ya bentukmu kaya ngono kok wah cilaka tenan
Kakang Semar. Kula Yen dina iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasaning Gusti. Permadina dia gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare koten prayitna semuriris eka balik titiyane Trisanya purnama sasi kocap kacahita nalika semanten dereng ngantos paripurna sambel wacana Ki Lurah Semar nala Garing Petrus Maurula Bagong andherekaken risang Permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tik Brasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang Permadi mirih sangganing para panakawan praptaning Gajah Sena. Iki mau sing dadi gajah mesti ngono. Bicara Sumatera? Nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matratap nek Semar Kakang Semar ora apa-apa. Iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau, ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih, soi Bagongan lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan bilih ngandika sampun waluya nirmala temah jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi yang tak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Bagong yo. Putra ratu kok Jontoyang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi paseksen. Bayu ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Monggo saged dadal wujuding bungkus menika Gajah Sena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal inggih menika kekasih Raden Bratasena.
Bratasena, Kakang Mas Bratasena. Mboten kinten babar pisan bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus yo Permadi. Wah, kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Ireng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika. Kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo Ndara mresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah, kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek artane Asido malah kleru ateko. Iki kelet deh matane terus. Oh, senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Tambah sampe. Bagong Jon ya. Weh lho ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Ya. Wah, Bagong Jon nggih. Undang-undangane. On. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Wis anggere ketekan Ponokawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo gojek sapinake dhewe. Bratasena, Brata kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggalih wong atuwamu Prabu Pandhudewana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanatibrasara wis kelakon pundhat dina samengko. Yo wis toke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohna jiwaning kasatriya yonggil. Pun bapa tansah mayungi laku Jandra kita. Wah, iya Bathara Bayu.
seneng ati kula Ndara. Kula wis weruh kahanan sampeyan. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka. Sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, mongko ibunipun Dewi Kunthi. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula wujudipun jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas, kula dipun gendhong. Wah, Permadi, aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku bakal gendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula, pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwi nampi sih tresnanipun kadang reda tumraping kadang taruna Kakang Mas. Kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina, kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendhong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta? Salahe kok nresep-nresep. Piye gendhong apa piye? Gendhong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunthi. Tali brata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan ning negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae, nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasina Indah. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Sambato kena daya kemandenku tampang sutra jala kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan, kowe mesti tekaning pati. Ayo Sambato Raden. Wah. Permati. Kaya jatuh-atuh saka aku Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati Puntadewa.
Kakang Semar. Kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lakok permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok reting. Ana garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah ompek jambu mete ya, Tru. Heeh. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep Tru. Mergane anggere karo tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mongko aku ora memedi ki wedi. Ayo. Wah. Permati. Puntadewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permati. Puntadewa. Aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko. Nika sarang macan. Mula garing wonten dawuh kowe sing isih rada enom. Kuping ngumbuk menawa isih cetha. Lah sampean dawuh karo tuwekan. Arah mundur. Wah. Hormati. Bunda Dewa, aku mati ning tengah ngalas. Swara Panala garing. Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena teng raka nyilih senso. Kesel terus le negor ngangge senso. Petrunun rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petruk. Sekekiri kondoro ora. Ini piye? Matut ngono. Sik tak goleki sing arep guyu sapa iki sing arep guyu. Ayo. Cengelmu. Kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Platut-platut. Kok kan jambu mete. Permati. Aku tulungono. Undoleo. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat. Urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, melati. Ndodewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngene niku. Sampeyan jijik napa kena ibu kula? Lambe dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati.
Buntadewa aku ora iso ambegan. Terus dilokno kae kok ora bali-bali. Ngandel ora. Ngapae? Kowe kok ngrungokke swara kok micek ketengok nang ngisor wit. Silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki micek wae ora turu kok dipeng-pengke. Wah, Permati aku tulungono Buntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Napa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek ora. Truk. Kene aku dipunci. Napa dipunci? Men suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Yo ora kurang ajar ngono iki. Dipunci kakane kok ngentuti lho. Ketrucut e lho. Aku lumu kecilikan aku mbegagah kaya kurang nombo. Wis krungu kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane, Tru. Sajake Matur Ndara Permati. ayo. Matur Ndara Permati cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten tanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas, Nggih Kakang Mas. sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nyebut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena apa? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Buntadewa aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asman? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok menekke kena asman? Mana mboten kena napa-napa, mesti katriwandan teng jero malas, yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Wah, iki nek ora iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima ke ora masalah. Iya. Titik ana. Wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki lho ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trimo gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ya. Tak indek saka dhuwur. Aku wis ngerti lho do ngrasani aku. Aku do tekan ati lho do dendam karo aku. Oke, ora masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dom jati. Buka sik. Campur lemah. Tutupi dom jati kayak pururi lemah. Mesti ora weruh. Apokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, cangkem ora nganu ngene iki ora.
Hei! Hei! Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bakon kurang ajar. Iki piye iki? Iki Nggo guthik barang. lah setan. Aku dunggahke. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat minggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan? Jangan ngapusi bapakne. Aku ngapa bajul aku? Loh, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Minum ndara kok. Wong ngomong seneng gajul aku. Weh. Ah, Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki iso senengane ngejak gojek. Ambo iki. Kok ngono iki? Mir, cawek kono. Aku penyakit lho ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gak jugangan kok. Ndi kae ngono. Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Adus. Pak cemplunge kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki Edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Girani tenan. Sing ketepol kaya ngono kok ra gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarek. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh napa menembak? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning jin. Pusaka 3 wujudipun watu timburu, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene Jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing Wang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Indraprastha ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila klatri sumusul ingkang ngraka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak kelenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Indraprastha saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timburu, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timburu menika menawi dipun sawataken bangsaning jin saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jin saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning jin Raden. Yen pancen kaya mengkono
penembahan tak tumpuk sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasuraken bangsaning jip yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penembahan apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni nggih kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden Sangkut Dirgantara Raden Melayu ingkang banter Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan oning pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen gendongen tindak mrene Petrus saniki iya sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas nggih ngestaken dawuh yen pamit dinten sak mangke bidal iya Petrus Panakawan rekat nemen gitu lho iya Panakawan ngestaken dawuh Puntadewa sewu Padyagung Mangasami iya Putra ana apa ngaten lho Putra Swaneng sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permati ing nalika semanten pinanggih kaliyan jem naminipun Anggara Parna iya sabalah ngaten kula tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendhong Ndara Permati Truk, kuwalik ora sak kesusu diutus Ndara Permati nggendhong Ndara Puntadewa ralat kula dipun utus Ndara Permati nggendhong Ndara Puntadewa aku arep gendhong nggih lah adiku loro menika dados kewajibanipun Bagong napa aku ngetutke kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendhong Ndara Pinten Tangsen ora gelem iki. Potong bayarmu iki. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mbok siji. Nek bolak-balik. Wis pokoke Ndara Pinten tak gendhong kowe gendhong Ndara Pinten Tangsen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya Petrus Permadi menyang endi? Teng mriko. Pundi to? Ya iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun iya. Kendel, rasa obah-obah niki 120 km/jam. King. Iya betul, kendel nggih? Iya. Yuk. Ora nang sirah. Yo, sijine gak wis ngrekoso iki. Loro iki bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora oleh. Wah, ngrekoso kaya ya. Waduh. Wis alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara opo sing ngawalen lambeku saking bantere nganti kedher Petro. Oh nggih dialonke nggih. Satriya kok sementen yo
Galon ki mele iya alon wae tak madhep Rono Petro cangkemku kena angin keder kabeh wau sampean limapan yo ranjur madhep rono kok yo siap iya Petruk 150 km per jam aku wegah nek carane ngene iki nganggo nabrak ya apa-apa iki ora maju-maju abot ngarep wis kendel teng mriki ngrekoso tenan sesuk meh rasah sok aneh aku wegah nek kongkonan Petruk Petruk nduk kapake Kakang Mas kok jak banter niku nang sewu tutuke keder bareng kula alon ki keplek-keplek nopo nggih kepleh-kepleh ndasmu karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke adiku ndi Bagong mandap terus mundur iya aku wis nang kene mundur lagi selabot iya nanti kok semaput semaput kok omong aku tahu wis semaput omong aku harus semaput wis biur semblong kali ya kok edan Kakang Mas opo yai dawing Jimanggara Parmokinen bidal sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wonomarta yen to pancen mengko ayo yai digelak lakoni monggo kula dherekaken Kakang